Pring bongkotan digedhok tinggo celengan. Salahnya kok dadak nganggo kupakku. Pring. Anggo ya seneng. Kowe sesuk ajar ngerep tin. Heeh. Piye le ngerep piye? Ayo ngono kuwi mangga. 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 Pring bongkotan digedhok tinggo celengan anyar dicolong maling nginten manten anyar dientup kala jengking kur syukur wong lanang lan pecicilan gowo banyu kok bececeran rupane ayu didol ejeran rupa ayu galo duit 20.000 aku omong apa anane nek duit blas ora duwe dheweke kakol pikire ngruket aku sak kencenge dheweke tak kipatke tiba kluma ketok gadoke bareng dheweke ketok gadoke katokku mlotro ketok batrene masuk iya masuk kuwi lagu apa iki wah kowe ora pengalaman kuwi lagu rap